lempar mangga ku dapat ku coba melamar gadisku lamar janda ku dapat jamane dan wong tua rabi perawane yen bengi nangis wae amarga wedi karo manuke iki piye wong tuwa rabi perawan prawane yen bengi nangis wae amarga wedi karo manuke cocak rawa dawa buntute sing akeh wulune yen digoyang ser aduh penake ayo bae goyang yuk. Coba melempar manggis ku lempar mangga ku dapat ku coba melamar gadisku lamar janda ku dapat wong tuwa rabi perawan prawane yen bengi nangis wae amarga wedi karo manuke cocak rawa dawa buntute sing akeh wulune yen digoyang ser aduh enake yen digoyang ser aduh enake iki ra perkara ditambahi lagu Ndut apa perkara tukange kendang ngucil ora iso ngendhekno ora ya mbulet kendang kok ora direm iku piye lah pira-pira kendange iku tengok-tengok apa mblayu nabrak ngarepem oh mangane ora iso ngendang barang ora iso ngendang iku carane iku sing latihan ngendang iku carane mandek ora kok nuthuk mandeke sing penting kok nak klantur nganti esuk lek kudu ketek kesel kowe karek keplak kene sing nyanyi meniren oh kok iso lagune mau apa Cocak Rawa garingan ya iso lha ngono musike iso apa nek garingan lho biasane sing garingan malah angel lah kari ngejake piye kok kowe adol aku sing tuku ngono wong padha dagelane
sore mang sing nonton pancen akeh. Ya. Kebruk rampung terus padha muleh. Lho. Pas mentu taman ana sing do balik neh. Wayah metu dagelan do muleh kabeh. Lho pas. Do muleh kabeh lho. Ya sithik sing ijeh. Aku karo kowe ndut anjen ora uman wong delok. Ora masalah, wong tak ibaratno kerja maca. Lho. Mocoke dadi dagelan. Entuk dhuwit nggo tuku wedokan. Manuke Masuk Pak Eko. Lho masuk no lah piye wong hawane yo anyep. Wedokan lah sing penting ije rada ayu. Disawang seksi ora pati lemu. Tak cedhaki kathik guyang-guyu. Bareng jawab, "Mas, aku mung 50.000." Sing 50.000 saiki wis bubar. Lah karek pira? Walah wis digusur ngono kok iso. Nek ndi nek kowe roh? Lah iku BRI. BRI ku bank. Bank dudu bank. BRI ku Bank Rakyat Indonesia jeneng bank arek. Ora. Lah BRI apa? Belakang Ruko Indah. Kuliner rono kowe. Ya ping 3 bloko kok. Ping 3 apa? Kok iso. Udune aja sanganti ngono kok mosok 50.000 telu. Ya ora apa-apa ya ini. Engko nek saya pacar malah ponsel. Maksude Selawe purun. Ponsel. lho ponsel iku piye? Jamane jaman edan. Wong tuwa rapi perawan. Perawane yen bengi nangis wae Amarga wedi karo manuke. iku asline. Asline ngono iso. Iya. Nek sing digawe kan gak ngono. Piye? Iki jamane kemajuan. Senengane bocah nom-noman. Petuk pacare gak gelem salaman. Sing penting lak tondo kecupan. Ya winter. Bisa. Kecup batuk, tondo keluarga. Kecup bibir menandakan cinta. Kecup bibir menandakan cinta. Kecup gulu kaya dicokot Dracula. Dracula iku piye? Abang. Bocah wedok tambah merangsang. Dikecup gulu terus dadi bimbang. Kecup gulune rupane abang. Bareng digrayangi jebul kalunge ilang. Berarti copet iku. Bajingan. Cah saiki ndut akeh sing madha rupa. Lanang wedok padha ngingu rambut dawa. Nganggo anting ana kuping sisih kiwa. Sing ditiru bintang film luar Jawa. Isa. Bocah wedok ora ketinggalan. Rambute dawa disemir rupane abang. Nganggo kaos lali gak kotangan. Bareng disawang gandul-gandul kaya plendungan. Manuke. Aku yo karek golek genah aku nerusno yo bingung no. Ya rasa bingung iki awujud awak dhewe iki muji syukur. Seneng. Minangka umure siswa budaya saya suwe tambah dawa, ning saya suwe yo tambah sukses, tambah jaya saklaminya. Alhamdulillah. Ora krasa Pak ya. Iki tasakuran wis ping pira ora tak waca? 30. Ping 30 taun. Monggo awake dhewe kari nerusno. Aku wis 9 taun, kowe Aku 2 taun. 2 taun. Oh. Lah kowe sadurunge melu siswa budaya karo sakwise iki asile piye? Asile ya alhamdulillah tak syukuri. Sadurunge melu siswa budaya, Biyen omahku mbloro isih gedhek. gedhek. Melu siswa budaya 2 taun, alhamdulillah kayane tak kelompokno. Mbok klumpukno. Kanggo bangun omahku wis tak genti. Genti apa? Kerdus. Lho. Saiki apik. Lho kenapa? Lah genti kerdus kok. Kocone kan urung dadi. Iki wetenge wis tembak. Dadi kocone urung ana kocone. Kocone urung ana kocone tak tutupi kerdus insyaallah iki Pak ngono. Aja, Apa? nek iso aja kerdus. Apa? Gak ana suarane. Lah kudune. Kocone sing urung ana tutupi plastik putih nak kanginan ben. Wek.
Oh Mas Sawang elek no. Ning tenan Pak tak syukuri melu siswa budaya barokah tenan. Alhamdulillah, mula awak dhewe kaya ning daleme Mbak Tin, ya. Seluruh penggemar masyarakat Pati Rembang, Kudus blek. Tumpek blek melu syukuran. Melu syukuran. Muga-muga siswa budaya tambah jaya. Tambah jaya. Panjere saya akeh. Dongane piyai kene selamat sing nanggap, selamat sing ditanggap pokoke. Iki awujud kesenian ketoprak. Apa tegese ketoprak? Ketoprak ketuhanan yang harus diutamakan. Berarti ketoprak ketuhanan. Ketuhanan. Najan awake dhewe seniman ketoprak aja lali ibadah, aja lali sembayang. Nyambut gawe kanggo urip ning alam donya. Sembayang utawa ibadah kanggo sangu ning akhirat. Walah kok kaya tau sembayang. Sembayange ya tau jenenge wong Islam. Tau sembayang tenan? Tau. Salat subuh utawa waktu subuh nek kowe pas subuh iku sembayang pirang rakaat? 4. Lho. Goblok iku. Lho kok iso goblok? Salat subuh ya merong rakaat. Iku kowe sing goblok. Kurang cerdas. Lah nek kowe tek 4 rakaat, sing loro nggo sesuk nek ra iso budal. Lho. Dicelengi. Oh ya tau ana sembayang mbok celengi iki. Aku ngono kok. Berarti nek maghrib. Maghrib yo 6. Ya 3 ngono. Sing 3 nggo sesuk. Ya aluk 9 nggo bar sesuk. Bar sesuk aku iso kok. Ono kok sembayang urung dilakoni kok iso tau. Lah kok yo aneh takon-takon jenenge maghrib iku 3, subuh 2, jenenge wis Islam isak subuh, luhur asar lan maghrib. Ngono ya. Iya. Berarti ketoprak iku saka huruf apa iku? Keto karo prak. Lah nek ketoprak mau ketuhanan kene. Lah sing to iku tontonan kudu iso dadi tuntunan sing apik. Contone lakon ketoprak kuwi kudu iso dadi contoh sing apik. Kaya awake dadi dagelan. Kudu iso dadi penyambung lidah sing apik. Ora kena omong saru, ora kena omong rusah. Lho nek dicontoh cah cilik-cilik. Lho mongko awake dhewe tontonan kudu iso dadi tuntunan sing apik. Dadi pemon nonton dagelan cah cilik kok dagelane keplak-keplakan. Keplak-keplakan nek ditiru ning sekolahan. Bar delok dagelan terus melu keplak-keplakan malah ora genah. Berarti ora iso dadi tuntunan. Ora iso dadi tuntunan sing apik. Ngono ya. Lah nek iku tonton lah sing prak. Prak kuwi praktis dan ekonomis. Mergo ketoprak mencakup segala hal. Alah anak ana saltone, ana tari-tariane, ana nyanyine. Syukur-syukur nek lakon sunan ya ana dakwahe. Ngono. Oh iya no. Nek aku kok jenenge ora ketoprak. Lah apa? Nah aku ketapruk. Kliru iku. Biyen mula jenenge ketoprak ora ana kok ketapruk. Biyen aja ketoprak saiki ketapruk. Lho kok iso ketapruk? Iya kesenian taman karo kepruk. Lah dagelane? Dagelane ora durusi wong deloke lha apa? Awake dhewe kok diceblokno iki piye? Lho iya taman ya sing nonton jakeh. Tapi tenan Pak. Kepruk ya akeh. Kaya dagelan. Biyen-biyen nek jenenge ketoprak iku sing entuk saweran kan dagelan. Saiki wolak-walike jaman sing entuk saweran iku bocah kepruk. Lho karo bocah taman. Gak masalah upama ngono sebabe apa? Sebabe apa? Kowe nek roh tenagane ucil ngono iku mang, bocah dikeprik ndase nganti ape ucul. Bayarane pira? Pira? Mek 120.000. Iku nek tanggapan biasa. Nek kaya ngene iki. Kaya ngene iki wong iki ulang tahun. Ya 120 dibagi loro. Karek berarti 50 karo 12.500. Loro 500. Layak ta layak ora malah modho dhuwur malah modho cendhek. Mulane ngendange ra iso ngerem. Mergo kan koplak ya ucul. Ngono kok iso. Berarti sing disawer lumrahe mbiyen kepruk karo taman. Taman. Berarti ya bener omonge mbokku. Lah tek ngono. Wong lanang iki penak dadi wong wedok. Lho, tek ya padha ae no, Mas. Ora, nek golek kaya pinter wong wedok, genah wong wedok. Ati iso genah wong wedok. Contone taman lagi metu bokonge diobahno sret. Sret. Oleh dhuwit 50.000. 50.000. Urung ngomong iku. Sret. Sret. Oleh imbah 50.000. 50.000. Jajal cah wedok-wedok gelem medun sret. Oleh motor Scoopy anyar. Tenan. Lho, beda karo kowe aku. Lah nek wong lanang paling mentok bokong diobahno gul sret. Sret. Mentok 20.000. Lha apa iku? Ngedos. Sret. 20.000. Ya ngedos. Tebang tebu. Sekesuk are. Sekesuk. Dinggo sret pisan adol wedhus. Lho.
Berarti rak BRI. Ora trimo entek ya adol wedhus ya BRI. Omong ngam kok ya. Makane bener penak dadi wong wedok. Iki karo menisan Mas Gendut, pancen setahun pisan tasakuran. Tasakuran. Siswa budaya muga langgeng selamanya. Amin. Piyai kene khususnya Bakaran Wetan ra jarang nonton ketoprak. Jarang, Pak. Jarang. Ana bisa dikenalno. Dagelan Gendut ini saka ndi kan ngono. Berarti piyai kene durung do kenal kalih aku, Pak. Ya durung lah, aku mang nonton nerak-nerak wong nonton ya ora ngerti aku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Dadi Wanu, nami kula niki Gendut mijil saking Kabupaten Blora Mustika. Saking Blora Dik Dik. Kula saking Blora, Bu. Saking Blora Dik. Bejeng sampeyan nek dolan teng Blora saged mampir wonten gubuk kula. Tengerane gampang, Bu. Sampai nangger pun dugi alun-alun, mungkin ngetan 200 meter angger ana omah cat putih, keramik putih. Iku omahmu. Iku puskesmas. Lho. Puskesmas. Omahmu sing ndi? Lah ya puskesmas iku mang terus ngetan neh 200 meter. Lah mungkin nek ana cat ijo, keramik ijo. Lah iku omahmu. Iku Koramil. Lho. Koramil. Omahmu sing ndi Koramil bodho aku. Bubare Koramil Pak Bu wonten omah cilik pagere kayu. Iku omahmu. Kuburan. Nek kok dudu omahmu sing ndi? Lho gen apal piyai kene ngliwati puskesmas, ngliwati Koramil terus ngliwati kuburan. Lah mengke nek pun dugi kuburan, anggere ana omah ngarepe wonten genderane. Lah iku omahmu. Balai desa. Ora mbok dono lah nak suwen. Kenalan kok Balai Desa mbok dono Koramil mbok dono. Oh ben gamblang are. Ngono. Mungkin nek pun dugi Balai Desa wonten wit ringin gawedi. Berarti kena ngisore. Ning dhuwure ringin kula Bu. Balane manuk ta apa? Teng ngisore. Nang ngisore. Wonten wit ringin ageng desane Balong Kecamatan Jepon Kabupaten Blora Mustika belakang Koramil belakang Alugoro 410. Lah Melu siswa budaya. Melu siswa budaya. Wis pirang taun? 2 taun. Lah, genti aku kenalno Mas Gendut, aku wong tuwa nek kenalan saru. Mpun padha ngertos sedanten niki Pak Klenteng. Namine jenengan menawi mpun ngertos terkenal wonten YouTube Pak Klenteng. Pak Klenteng asli Tayu Ngemplak Margayasa bakul tela. Lah, ning dongane jenengan sakniki mpun bangkrut. Lho. Iki piye iki? Lah men bangkrute rasa katut. Lah bangkrut ta ora? Lho, iya. Lah iya ning mboten apa-apa. Jaman dhisik kan ngene Mas Gendut. Aku jaman dhisik iku tuku tela iku kuat sak truk. Lah iya to mbiyen. Alhamdulillah dongane piyai kene aku tuku saiki rongsak kok. Suwe-suwe mok karek sak gegem. Tak bangkrut ta? Iya ora dhuwit. Nah, ning mboten ngoten Bu niki najan omongane bangkrut ning sakniki tetap semangat. Semangat. Pun ngalih profesi. Alih profesi. Bercocok tanam. Tanam tebu. Wah sakniki tebune mboten trima 1 hektar 2 hektar. Lah dono Ndut. 2 wit Bu. Lho. Dibedol ngampleng ditok ngono. Ha pengenane yo kenalan dhewe. Ya ora kok ngongkon aku. Ya rasa kenal wis cetha wis gamblang. Pak Klenteng. Oh ya. Mula donga dinonga Mas Gendut. Bener. Mula dagelan nek iso. Ya. Nek iso kudu dagelan sing pengalaman tenan. Aku yo pengalaman lho, Pak. Pengalaman apa? Lho pengalamanku teko ndi-ndi no BRI yo wis tau. Aku lah yo tau. Ya. Pengalaman lah. Lah kowe ngejak pengalaman teko ndi sing mbok maksud? Lho pengalaman kudune pinter basa. Basa aku ya pinter njaluk basa apa? Basa kewan? Basa kewan masa ora? Basa kewan ya iso. Oh, basa kewan contone piye? Kucing suarane aku ya hafal. Asu, aku ya iso. Mentok. Manuk, njaluk suara apa? Aku gak nggo dhuwit lho. Omong lah kowe njaluk basa apa manut? Lho, basa Indonesia, basa Cina, basa Jepang. Lho, njaluk aku malah ngene. Apa? Basa Indonesia dijawabno, Jawa di Indonesiakno. Kecil. Aku bahasa Indonesia kowe sing jawabno. Oke. Iso tenan? Alah gampang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula nuwun. Lho. Titok ngono. Ora sithik piye wong assalamualaikum basa Arab wong Jawa ya kula nuwun. Perkenalkanlah Pak Bu Mbak, nama saya Pak Klenteng. Tepungaken Pake, Buke, Mbake, nami kula Pak Klenteng. Alhamdulillah Pak Bu, saya di rumah sebagai kepala rumah tangga. Matur suwun Pak Bu, kula teng dalem dados ndase omah Hondo. Lho. Tak gecek sisan kaya ngono. Kenapa? Oh ya tau ora ndase omah Hondo iku. Lah kepala ndas, lah rumah
Omah tangga ondo. Lah nek kepala rumah tangga ndase omah ondo lho. Lah iya. Masa ngono. Wis to ngono lah. Ya ngono lah. Ngono lah. Enggak masalah. Ora masalah. Sing penting Jawa. Dan saya di rumah sebagai tulang punggung lan kula teng dalem dados balung geger. Lho. Kok balung geger ya apa? Alah, lah tulang ki apa? Balung. Lah nek punggung geger. Lah nek tulang punggung balung geger. Lah. Masa ngono? Ngono lah. Enggak masalah. Ora masalah wong acara suran nek. Bayarane separuh. Wis entek malah. Alhamdulillah Pak Bu, matur suwun Pak Ibuke. Di sini keadaan aman-aman saja. Teng mriki swasentenipun aman-aman kemawon. Dan sehat-sehat selalu Bapak dan Ibu-ibu. Lan Bagas Waras Pak saha Ibu sedaya. Tidak seperti tetangga saya. Mbok iya ya. Iya. Mboten kados tangga kula. Punya penyakit asam urat. Iya Jawa. Jawa. Gadai gerah otot kecut. Lho. Ata jotos mati kayak kemarin. Lah kecut apa? Lho kowe tau ora nek penyakit otot kecut iku. Lah kecut apa? Kok kecut apa piye? Kecut iki bahasane apa? Lho nek asam ya kecut. Lah ya nek asam apa? Ya kecut. Lah iya nek urat otot. Nek asam urat otot kecut. Lah iya. Wong kene ya manut kono lho. Masa penyakit kaya pelem enom. Wis ah ngono lah. Ngono lah. Ngono lah. Ora masalah. Alah ora apa-apa wong suran ada. Ngono ora masalah ya. Ora apa-apa. Suasana biarpun agak mendung tapi tidak hujan. Waduh angel iki. Iya. Suasantenipun najan redup lan boten jawah. Dan aman-aman saja. Lan aman-aman kemawon. Tidak seperti di daerah Lombok. Lon-lon ae. Iya. Wis ora masalah kerep lah wong suran. Oh cepet men. Tidak seperti di Lombok kemarin. Boten kados wonten Lombok ndek wingi. Ada gempa bumi. Wonten lemah horeg. Lho. Ya lemah horeg iki piye? Alah gempa bumi lemah horeg. Gak masalah. Ora apa-apa. Sebabe suran. Suran neh. Dan di daerah Pacitan kemarin. Lan wonten daerah Pacitan ndek wingi. Ada angin puting beliung. Wonten hawa pentil ubeng-ubengan. Ngubengi gulum ngono kaya. Kaya gregeten ana bahasa Indonesia kok marik-marik cepet ora karuan. Lah ngono pentil ubeng-ubengan masa ana. Lah saiki nek angin apa? Angin ya hawa puting. Pentil. Lah iya, lha nek beliung ubeng-ubengan. Angin puting beliung. Hawa pentil ubeng-ubengan. Lah pentil ubeng lemi piye lemi? Ya aja dimik. Diapakno? Dicekel. Ana kok angin kok dimik lho. Kowe sing bodho. Kok iso bodho? Nek kata sifat, kata benda, iki gak usah dibasakno. Alah kaya pinter-pinter jajal iki ana kalimat susun sing apik. Ya iso no. Sapi teletong suket mangan. Jajal. Yo. Sapi teletong suket mangan. Diapakno iku? Susun yang baik dong biar bisa dibaca. Sapi teletong suket mangan. Sapi mangan teletong lho. Sapi kok mangan teletong? Kok apa ora ana suket? Sapi mangan suket teletong. Ana kok suket teletong iku. Tuman. Suket ya rumput. Sapi makan rumput lalu teletong. Ora ana lalune. Sapi suket teletong mangan. Lho, ora ana lalune. Sapi makan suket terus teletong. Ora ana teruse. Lalue gak melok kok mbok-mbok terus. Ora ana. Lah nek kowe iso. Ya iso no. Sapi rumput makan teletong. Sapi makan rumput. Lah teletonge pangan kowe karo bojom. Aku ora doyan soalé. Aku ora doyan. Ngene. Apa? Tak banting. Ora usah nesu. Lah kowe wong tuane bukan mangan teletong. Lah gelem ta ora? Lho jelas emoh no. Lah nek emoh kok nesu. Lho lah aku kok nesu lha apa? Mergo wis tau mangan menawa. Lho yo wong ada nesu. Omong ora kena nesu. Nek asarane iki lagi seneng-seneng, lagi bebungah, mangayo bagya. Mayu bagya. Dagelan nek iso dadi penyambung lidah sing apik. Ngelingno masyarakat Growong kene khususnya, Pak. Heeh. Mulai tanggal 11 iki. Heeh, 11 Oktober, September nganti Oktober. Nek metu utawa numpak sepeda motor surat-suratnya dilengkapi. Sebabe mergo imbuhan dari Bapak Kepolisian. Iki lagi ana rahasia mulai dari premanisme
kendaraan bermotor dan lain-lain. Berarti kowe apal wong kowe ape dadi mantune polisi ya? Yo, tapi aku moh. Lho, ora masalah dagelan dadi mantune polisi gak apa-apa. Aku wis pakane wis setuju, mboke setuju, aku dipaksa moh. Lah perkarane? Anake wis mati. Lho. Mbok kon rabi mayit. Ngono ku matine dhisikno. Matine dhisikno. Kok didhisikno ya ora lucu. Ya tunggale ndek ngenane iku. Piye? Anakku ape ngrungokno pengajian. Lah ape nganggo mikromah. Iku goblok. Lah aku gantukno. Iku kliru sampean. Cek kliru. Nutup aurat ki wajib kanggone wong wedok apa meneh sing agamane Islam. Ning aku gak oleh. Sebabe? Lah anakku lanang kok. Ya kon go makromah lah ben darani banci. Lah iya ngono iku dak ya ngono ah. Wong ado nek wedoke sik ta. Lah iku ya padha wae. Kok ya sing apik matine sikno ngono. Ya kon tak. Sing apik mang ayo bagyo. Iki napane iki? Apa? Wayang golek. Sepur matamu sing bis apa? Lah ngene-ngene iki PK-ne jiko saru. Dari saru. Dagelane penyambung lidah sing apik kok muni PK. Lah PK penyanyi ketoprak. Penyanyi ketoprak. Penyanyi ketoprak. Tak kira PK sing ning BRI. PK penyanyi ketoprak dengenane udah bar numpak PK. Ora kena. PK kok mbok tumpaki. Semarang tekan Pati rek. Lho, jare PK penyanyi ketoprak. Ora. Lah apa? Pahala kencana. Bis. Jane ki aja numpak, Pak. Apa? Brangkang ning ngarepe. Ya dilulah ngomong apa ya. Iki tak pasane karo Mas Dendut. Iki di MC-ne sing apik. Mergo sore malah enek campur sari dangdut. Ana MC-ne berarti ning ketoprakan ya ana MC-ne, ning sore ana MC-ne. Kuwi di MC-ne. Ya MC wasine apa? MC ku singkatan. MCM. M ku master C of ceremony, tegese pembawa acara. Nek nang Jakarta, ning kutha. Nek nang desa, yo MC, yo master of ceremony. Duduk. Apa? Modal cangkem. Lho. Pokoke anggere gelem ngomong. Dagelan iku penyambung lidah aja omong cangkem. Lah apa? Cocot. Malah saru no. Lah kowe yo ngono mbok cangkemno sik kok. Lah ancen singkatane ngono MC kok. Ya tak pasane kowe. Ngomong dibayar. Ya, sing apik. Oke, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sebelumnya marilah kita panjatkan puja serta puji syukur atas kehadiran Tuhan Yang Maha Esa. Pada malam hari ini kita akan dihibur oleh sederet aktor artis kondangnya siswa budaya dari kawasan Pati, Bumi Minatani. Tentunya untuk mempersembahkan satu lantunan lagu pada malam hari ini akan dihibur oleh satu aktor kondangnya Pati. Yuk, siapa dia? Mempunyai tinggi badan 126 cm, jangkauan tangan 3 meter. Iki siaran tinju apa penyanyi? Lah kowe ya disiarno ya malah pencilaan. Lah kowe ora ngrasakno saya tuwe asam urat rada anu aku iki ming olahraga tok. Lah kowe semangkane aja kulino ning masjid ben gak kena asam aurat. Lho aku sajoke bar mangan bakso iki rada mari. Mergo apa? Iku bakso aurat, bakso urat. Lah iku lah ya asam urat. Yuk bro, barengan Extra Professional Audio System kita tampilkan satu aktor kondangnya Pati Bumi Minatani sing duwe bokong trepes. Lho. Sing duwe bokong trepes. Lah kudune. Aktornya Jawa Tengah. Oke. Siapakah yang punya bokong gudiken? Inilah dia. Lagi apa mari? Wis tak salep kok. Ya kowe ku yo ngono kok. Sing disiarno iku penyanyi kono gak aku. Lah aku ora jenenge, Pak. Jenenge Marpuah. Loh, Marpuah artinya apa? Marpuah iku disawang marem. Ketoke didemek empuk. Empuk. Angger bengi suarane iku ning BRI nah iku. Ayo, Dek, barengan Dek Dias Kadaswati. Semoga. Wis tak banting dhewe lho. Kowe ku yo ngono, moyok wayah ngono. Lho, kok ngene. Ya baleni, tunang. Ayo, baleni. Baleni. Tunang gentang ya. Yo. Yo.
ora, aku lha iku ya wong mbek kenal pot kono. Aja nyonyo lho. Lah wong iki adantut kok semene gedene. Lah ora adantut ada apa? Nek guri adantut lah sing ngarep. Ada apa yo? Ayo. Iku ya ora mesti ah. Halo. Lah kok ora mesti ku lho? Nek bokong ancen adantut. Nah wis mesti. Lah sing ngarep ayo. Tak pikire sesuk-sesuk iki. Ya saiki wong ibuke mirsanine saiki lho. Iku ya, jamu lho ya. Ya. Mau gandung aku. Jelas ngono kok rawani awake dhewe penyambung lidah sing apik. Iki kan diarani cara tembung mentereng iki mban. Dan Cara saiki iku waranggono. Waranggono. Iso diarani sinden mergo iki ning dhuwur panggung diarani mban. Mban. Iki asline waranggono. Waranggono. Kepasi karo jenenge. Heeh. Warang kuwi dienggo ngumbah. Ngumbah. Gono iki panggone wis ana. Heeh. Dina iki sasine sura nek ape ngumbah pusaka, gone wis ana. Ana tak umbah kongkolah aku. Iki sasine sura kan wayah ngumbah gaman. Ngumbah tek kesusul apa? Oh iya. Malah susuku malah ora gathok. Kenapa? Ya kudune santai ae, sing penting kajate kabul, niate kaleksanan, siswa budaya ulang tahun. Ulang tahun. Acarane ya kuwi pas sing baku ulang tahun seneng-seneng. Ya, atur Syukuran. pambagyo. Nyanyi, Nduk. Nyanyi. Diaturi sing enteng ae ya Mas. Diaturi tangise sarangan ae Mas Teja. Garangan nek nangis lha apa? Oh Mas sanjane aku mawar wong tua ya ngono kuwi lho Mas. Bikin emosi. Sing emosi wae sing ndi sing emosi ku? Dadi aku ngamuk karo Emosi. Emosi, Nduk. Mas ego Mas, sampean emosi piye Mas? Kuwi emosi. Wong ku ekspresine dhewe-dhewe kok ya Mas. Kok mbok amuk emosi ngono. Tangise sarangan. Tangise sarangan. Mas aku tangise garangan. Aja ngono kok Mas. Budaya Extra Audio mu ibarat eloku hawa adem ibarat hatiku asri panggonmu rapi so gambarke hatiku sing rasa berining
Iya. Awake dhewe ya wis jangkep. Jangkep. Ana Pak Klenteng, ana Gendut, ana Dik Dias. Iki awake dhewe acarane ya ajeg, seneng-seneng syukuran siswa budaya. Ya. Dongamu Dik Dias piye? Kanggo siswa budaya. Semoga siswa budaya tambah sukses, Mas. Cocok. Nenek Pak Klenteng piye? Ya sepisan sukses. Ping pindho penggemar saya akeh, tanggapane saya akeh. Biasane kan Sawal apit besar kan untuk 90 tanggapan. Iya. Muga-muga Sawal apit besar untuk 105. Dadi ketoprak iki sedina suwi iki sing digawe wong loro. Masa entuk imbah 15 siji. Saking larise are. Ya sing penting sehat kabeh. Iya sing penting seger waras, awak sehat. Perkara anu gak pengen mbok omongno pisan? Apa? Acara tambah napa nek kepengin unek-unek ning ati. Tambah apa? Tambah bojo apa tambah? Pesan-pesan terakhir mungkin. Ayo aku ape mati ya piye. Lho gak ngono melu siswa budaya kan wis 8 tahun. 9 tahun. 9 tahun iki. Ya alhamdulillah derekaken siswa budaya. Khususnya pengganipun Mbak Tin piye, Pak Darsono piye? Pak Darsono, Mbak Tin, aku malah kudu nangis. Aja nangis. Ora nangis ora perkara aku melu 9 tahun. Perkara apa? Urung dimboi bayaran. Berarti kowe nangis perkara ijazah. Menengahin aku ndelok. Ya monggo-monggo, ponane tak pikir wis cakep Pak ya. Iya ya. Matur nuwun. Mek dhewe aku. Ya wis. Wis karepe ben milih. Tak banteng jang iki malah. Kowe anggere ngoten iki anggere milih kono. Tak banteng. Monggo bicara. Sinten nggih? Biasane yo bareng sak trek kok takok lho. Yo nek asine yo wis ngerti. Wis ngerti. Simbak-simbake sok. Kudune dulu lumbe aku ki ning kono sampean iki. Iki sapa ta? Lali. Sapa ta? Lali kuwi. Sapa? Lali. Aku ki rak Joko Penatas to, Lek. Joko Penatas. Pangling to. Pangling to. Benane ku rambuté urung di rebandil. Iki malah kriting. Malah kriting. Kriting kok rebonding to? Ha iya sesuk takon rebandil. Rebonding. Rebandil nang sugih ah. Lah nek wong melarat. Rebandil. Iya. Wong padha-padha siswa ning Padipokan Melara. Ngang Sukawruh nang ngersaning Boko Ageng Padodo. Lali to. Murid akeh kok. Murid kuwi akeh. Aku malah ora tau mlebu kok. Lah ya aja bodho. Sing penting untuk mangan. Yen mangan kabeh wis sumawis. Nggih. Unjukan ya wis sumadya. Cekap, Cukup. cekap. Wis ora ana sing kurang. Ora ono. Uang rokok kendisiken. Dadi wayah main wis kendudut. Mangkone ora ana kaya gampang. Iki ana wigati. Sampeyan sak kloren arep tak jak goleki putri ing Ponorogo. Kaene iki Iya. sunan. Suran Iki tenane desain barakno lho. Iki suran kok cah iki. Putrine Kanjeng Panembahan Agung ing Ponorogo ki ilang kacidra dening Durjo. Walah. Pun di anu di es diapane kok. Pun di Wis story. bio arakne. Utek karo Saibas mulah. Pun di posting. Wis. Sok sapa wonge ora mawajan. Sing bisa tetulung lan mundurno putrine bakal nampa ganjaran kang murwat. Ayo bareng diniati dikajati melu-melu yang uyok ilangi Gusti Putri mau. Ayo. Ayo. Semoga